Wong papa ambek mama pas gawe samene meneng-menengan. Iki umpamane apa? Umpama iya ya. Wong panggung iki panggung sandiwara ora apa-apa umpama kok. Yo ngene iki aku sing disemprot. Bikinnya gimana mama? Gawene piye? Lah piye kok lali aku. Iki piye kok ditakoki kok Gak ketok soalnya. Gawene anu. Lah wes aja cilik ya cekon. Iya. Ayo, saiki dites dulu suarane. Iya. Dites suarane. Apa suarane, Nduk? Nduk. Mau nembang Legit. apa? Apa ini? Apa bawa meneh. Bawa kok ben dikendangi mbek papa engko langgame ya. Ya ya. Aduh. Bawa apa nggih?